Bismillahirrahmanirrahim. Kama fi sahihaini. Wa qauluhu lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, umirtu dan perintah sapa ingsun an uqatila yen to merangi sapa ingsun, merangi annasa ing menungsa hataya kulo sehingga ngucap sapa nas ngucap la ilaha illallah ing lafaz la ilaha illallah. Jadi perintahnya itu suruh merangi manusia sampai pada mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Artinya apa? Ketika sudah mengucapkan lafaz la ilaha illallah berarti tidak boleh diperangi, karena apa? Itu sudah termasuk orang-orang yang beriman. Tapi untuk takfirin tidak, apapun bentuknya, pokoknya mau syahadat, mau sholat, mau zakat, mau haji, mau sedekah, mau ke masjid, mau apapun, pokoknya tahlilan ya kafir. Kalau Nabi tidak, pokoknya sudah mengatakan la ilaha illallah ojo diperangi. Apa enak nabinya itu? Nabinya enak, tapi yang akun umatnya malah ruwet ya karu-karuan. Al-hadisa maca terus sira saterusé hadis. Wa qala dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kufu nyegah sira kabeh an alila ila. Kufu nyegah sira kabeh saking mateni an alila ilallah, saking alila ilallah. Artinya jangan kau bunuh orang yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Enggak boleh merangi. Orang yang sudah mengatakan la ilaha illallah itu tidak boleh diperangi. Kufu an ahli la ilallah. Lakin Ibnu Abdul Wahab, tapi utawi Ibnu Abdul Wahab, wa man lan wong tabi'a kang manut sapa manhu ing Ibnu Abdul Wahab iku khalafu nulayani sapa Abdul Wahab wa man tabi'ahu hadihi ing iki hadihi ahadisi ing saya hadihil ahadisa ing iki pira-pira hadis. Wa kafaru lan ngufurake sapa Ibnu Abdul Wahab wa man tabi'ahu kullaman ing saben-saben wong kala kang ngucap sapa man ngucap la ilaha illallah ing lafaz la ilaha Muhammad Rasulullah, miman saking wong lam yakun kang ora ana sapa man iku ala syakilatim ing atase madani Ibnu Abdul Wahab wa man tabi'ahum. Zaman halih penyono minhum saking Ibnu Abdul Wahab wa man tabi'ahum. Yen anaman teman-teman wong kala kang ngucap sapa man ing la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ya tawasalu halih amrih lantaran sapa man bin nabi kelawan nabi au yad'u utawa ndonga sapa man ghaiban ing wong kang ghaib au mayitan utawa mayit au yanduru utawa nadar sapa man lahu maring mayit, kana mongko ana sapa man iku kana kaya man iku iktaqad dan ikotake sapa man khilafa ing sulayane kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wa ma ma'rabuhu lan ora ana utawi hajate Ibnu Abdul Wahab wa man tabi'u fi dzalika ing dalam mengkono kafaru ilairihi iku ila tarwiju mudda'ahu angin mayo akan pira-pira angin mayo akan perkara kang den aku Ibnu Abdul Wahab al-kasiti kang bobrok. Wananu uta ingsun iku sanubayinu bakal nerangke sapa ingsun fima ing dalem perkara yakti kang bakal teka apa ma insyaallah taala
Butlanau ing batale Ibnu Abdul Wahab wa tahirulan mertelakan sapa ingsun lil qori maring wong kang maca zaifahu ing nyimpangi Ibnu Abdul Wahab wa min ajabi amrilan iku saking perkara kang gumunake Ibnu Abdul Wahab yen ana Ibnu Abdul Wahab iku yumawiha moles sapa Ibnu Abdul Wahab alan nasi ing atase menungso bidakwa tauhid ilai kelawan ngaku tauhid Allah patanzihilan bersihkan Allah qailan halika ngucap yen inna tawasulat teman setune gawe lantaran tawasul atau gawe lantaran bi ghairillah kelawan liyane Allah iku sirkun dadi sirik ma'anau kelawan satane teman setuhune tawasul iku yafsahu mertelakan apa tawasul an istiwaillahi saking oleh kuasane Allah Ta'ala alal arsi ing atase aras bimisli julusi kelawan padane lungguh ale ing atase aras wayas butulan netepake sapa Ibnu Abdul Wahab lau maring Allah al yada ing tangan wal wajalan wajah wal jihadaran arah-arah wa yaqulu lan ngucap sapa Ibnu Abdul Wahab. Jadi Ibnu Abdul Wahab itu pahamnya itu mengatakan mentauhidkan Allah, mensucikan Allah. Jadi mengaku-ngaku adalah mentauhidkan Allah dan mensucikan Allah. Nah, kalau mensucikan Allah itu kok difahamnya itu Allah itu seperti duduk di aras ya duduk. Jadi punya aras, punya kursi, kemudian duduk di atas kursi. Ya Allah ya punya tangan, ya punya kaki, semuanya pokoknya kayak makhluk gitu. Katanya di madhabnya itu membersihkan Allah, tapi dia sendiri mengatakan bahwasanya Allah itu istiwa manggon nang aras, ya duduk, ya netep, ya punya tangan, punya wajah, hadapnya kemana. Wa yaqululan ngucap sapa Ibnu Abdullah bi sahabati kelawan sahabat bi sihatil isarati bisihatil isarati kelawan saya isara ilai maring Allah fis samai ing dalam langit lho Allah kena kono lho. Nah, katanya mensucikan Allah tapi ya menunjuk Allah itu di atas di aras duduk kayak raja itulah anunya. Bayata ilan ngaku-ngaku sapa Ibnu Abdullah yen ana nuzulahu taman satune temurne Allah ila sama'i maring langit ila sama'i dunya maring langit dunya iku hakikiun bangsa hakiki. Dan dia juga ngaku-ngaku Allah turun, umpama dikatakan Allah sepertiga malam turun, ya turun dari aras ya terus medun kaya wong medun ngono kae lah saka tingkat terus medun ngono. Itu katanya mensucikan. Tapi kalau faham ahli sunnah itu ya nggak gambarkan seperti itu, turun ya turunnya apa? Turunnya rahmat Allah. Nggak Allah kemudian turun dari tahta kemudian ke dunia meninggalkan tahtanya, enggak. Tapi untuk paham Ibnu Abdul Wahab itu kalau sudah Allah turun dari tahtanya sana katanya ya udah turun biasa, berarti turun sana kosong. Itu katanya mensucikan Allah. Bayu jasimu mongko ngarani jisim ngarani bentuk sapa Ibnu Abdullah ing Allah Ta'ala ama saking perkara ya kuluna kang ucap sapa zalimuna pira-pirang zalim luang kelan moro kafiron kang akun fa aina tanzihu mongko endi utai oleh nuceaken Ibnu Abdul Wahab Allah ing Allah Ta'ala ba'da jali sawisin dadakan Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu jisman ing jisim itu bentuk yastariku kang nyekutoni
yastariku nyekuto akan sapa Ibnu Abdullah fihi ing dalam jisman mau sartane Allah Ta'ala hatta khosil jamadatis sehingga luweh innone perkara kang mati wa fi dzalika lan iku ing dalem mengkono-mengkono lan iku ing dalem mengkono fayu jasimuhu dhuwur pojok minanak si saking suto wal izara ilan ngino-ngino bil biuluhiyati kelawan sifat bangsa anggerane Allah subhanahu ma huwa ora ma utawi apa wa kang yoma iku munazaun den suciaken anu saking ma wa min azimi hihilan iku setengah saking agungnya sifat bodone Ibnu Abdul Wahab yen ana Ibnu Abdul Wahab iku lama ro'a semangsa ningali sapa Ibnu Abdul Wahab al aqla ing akal mukhalifan hari kang nulayani li jami imam maring sakabehane perkara yadda ikang ngaku sapa Ibnu Abdul Wahab ing ma ya khala mongko nyopot sapa Ibnu Abdul al hayata ing al haya ing isine al haya ing sifat isine fa atola mongko nganggurake sapa Ibnu Abdullah al aqla ing akal walam yuhakimu lan orang ngukumi sapa Ibnu Abdul Wahab ing akal fisain ing dalam suwiji-wiji wa tasadda alan madhep sapa Ibnu Abdul Wahab ila juhalin nasi maring bodho-bodho ila jaklin nasi maring dadekne menungso kal bahaimi kaya raja kaya binatang ternak bi umurihim ing dalam pira-pira perkara nas ad-diniyati kang bangsa agama wa hatara lan nyegah sapa Ibnu Abdul Wahab alim ing ngatasi nas istimalal akli ing nganggo akal. Jadi kalau akal itu berlawanan, wah kalau rasa akal-akalan orang diakal ni manut wae. Tapi begitu dia sendiri yang mengakal-akal. Ketika akalnya itu berlawanan, maka cuma nganggo akal. Padahal dia mengajarkan sesuatu pakai akal. Ketika akal bertentangan dengan pendapatnya, tidak boleh nganggo akal. Fiha ing dalam umurun ma ana sartane kelakuan iku la munafata ora kang melawan iku wujud bainal akli antarané akal wa dini lan agama bal kullama irtaqat balik semangsane munggah opal ukulu pira-pira akal fil madarijil kamal ing dalam unda-undaane ing dalam pira-pira unda-undaane sifat sempurna ya zaharat mongko pertelah ketuwene akal lah ketuwene ukulun apa mazayat ini kelebihane agama wa tajalat lan dadi pertelo atau jelas apa mahasinuhu pira-pira kebagusane ad-din wa hal tara ana ta ningali sira fi hadil asri ing dalam iki mangsa asra irtiqail akli
ing mangsa munggah akal. Asna'a ingkang luwih ala min ja'li saking dadekne akal muhakkaron ing perkara kang den asorake biwatil hajari kelawan nyelehake hijri bukan hajari biwatil hijri kelawan nyelehake panyegah alai ing atase akal ala anna madarat dini teman setune ubeng-ubengan agama wa taklifi lan merti bi ahkami sartane pira-pira hukum pira-pira hukume adin iku laisa ora ana iku ila alal akli ing angin ing atase akal alladzi rupane akal sakota kang gugur apa taklifu merti aman saking wong adima kang kesepen sapa man ing akal waqad kholata teman-teman waqad khotoba teman-teman ngitopi sapa Allah taala ibadah ing pira-pira kaulane Allah fi mawadi'a ing dalam pira-pira panggonan kasiratin kang akeh fi mawadi'a jer pakai fathah barumun sorib mautiun mawati siwat muntal jemu makanya sifatnya fi mawadi'a ya kasiratin kang akeh min kitab saking kitab Allah al-aziz kang mulya bi qali kelawan dawe Allah ya ulil albab rupane ya ulil albab iwa kang duweni akal sempurna. Artinya kalau agama itu semuanya bisa diakal. Jadi agama itu masuk akal. Ketika akal itu ndak bisa nyampe katanya ndak usah akal-akalan akal salah itu nggak bisa akal terima apa adanya. Kita itu seperti binatang. Jadi manut-manut rasa mikir. Jadi tidak boleh berpikir tentang agama, tidak boleh berpikir. Katanya agama tidak berpikir. Kamu kalau dengan agama ya kayak binatang manut baik lah, manut baik. Padahal Allah sudah mengatakan ya ulil albab. Tambihan krono ngilingake ala anna ma'rifata haqaiqid dini ing atase temen ngaweruhi pira-pira sejatine agama iku inama ya angin pestine haqaiqud din iku min sya'ni ulil ukuli saking kelakuane utawa wateke wong kang duweni akal. Qad ana teman-teman wis mangsa nilana kedune ingsun apa anat pura yen to nuturaken sapa ingsun hauna ing dalem kene-kene panggonan hilasotama ing ringkesane perkara tam zahabat kang gawe madhab tamadhabat kang gawe madhab kelawan masopal firqatu pantan almarikatu kang metu saking pelanggaran ne agama Islam almarikatu kang metu saking pelanggaran itu batas-batas agama Islam al-wahabiyatu kang bangsa wahabiyah minal abatili saking pira-pira perkara kang batil sumanata kalam nuri bicara sapa ingsun alaiha ing atase sumanata kalam nuri gunuman sapa ingsun bicara sapa ingsun alaiha ing atase firqah al-mariqatu fil mabahisi ing dalam pira-pira bahasan al-atiyat kang bakal teko bima kelawan perkara ya ruddu kang nolak apa maha ing firqah al-mariqatu wa yudhisu lan nglebur apa ma hujjatuha ing hujai firqah al-mariqah fanaqulu mongko ngucap sapa ingsun qad istamalat teman-teman mengko
apa aqidatum aqidai al firqatu al mariqatu al wahabiyatu al batilatu kang batil ala umurin ing ngatasi pira-pira perkara. Ini kesimpulannya, firqah al mariqah, golongan yang menyimpang dari Islam, yang wahabiyah, yang takfiri itu ada beberapa akidahnya. Al awal utai kang awal iku isbatul wajhi, netepake wajah, wal yadilan tangan, wal jihadilan arah-arah lil bari kedune Allah. Subhanahu wa ta'ala wa jalulan dadekake Allah jisman ing jisim, yanzilu kang temurun apa jisam, wa yas'udulan munggah apa jismun. Jadi yang pertama itu kesalahan atau sesatnya firqah al-mariqah, golongan yang keluar dari Islam al-wahabiyah. Yang pertama itu menetapkan Allah itu punya wajah, isbatul wajhi wal yadi wal jihadi. Allah itu punya wajah, ya duwe tangan, ya punya arah-arah, madhep nang ndi. Juga Allah itu ya punya jisim itu apa, badan lah namanya, bentuk atau badan yang dia bisa turun, bisa naik kayak barang lah, kayak manusia umpamanya. Tapi kalau ahli sunnah wal jamaah, ya pokoknya Allah nggak seperti apa, turunnya seperti apa, ya pokoknya turunnya kayak apa yang turun, pokoknya turun ya turun, itu aja. Maka dimaknani turunnya Allah, turunnya rahmatnya Allah, rahmatnya yang turun, bukan Allahnya turun dari tahta, dari aras kemudian turun ke bumi sana jadi kosong. Tapi kalau firqah al-mariqah, golongan yang sesat itu, yang wahabiyah tadi, Allah itu punya wajah, punya tangan, ya bisa naik, bisa turun. Kalau ahli sunnah wal jamaah enggak, pokoknya yadun itu punya kekuatan, kemudian naik turun itu bukan jisimnya Allah, enggak jisim, ya pokoknya Allah turun, rahmatnya Allah turun. Ketika rahmatnya Allah turun, ya sana enggak kosong, enggak. Basane utai kaping pindho iku takdimun nakli, ngutaman dalil saking naklun mindah. Dalil naklun iku dalil mindah. Quran hadis halal akli ngatasi akal, wa adamu jawazir rujui, lan ora-orane wenange bali ilai maring akal fil umuri diniyati, fil umuri dalam pira-pira perkara diniyati kang bangsa agama. Dalilnya itu ya cuma dalil nakal. Kalau enggak Quran ya hadis, enggak boleh pakai akal-akalan. Ya padahal Quran mengatakan ya ulil albab. Jadi agama itu ya pokoknya enggak ada Qurannya, enggak ada hadisnya, enggak dilakukan Nabi, itu ya pokoknya jendak. Nah, itu yang paling sekarang itu. Dalilnya cuma nakli. Enggak boleh pakai dalil akal. Jadi umpama sholat, habis sholat itu kan zikir bersama, zikir bersama kemudian doa bersama, itu ndak ada dalilnya. Itu dalil nakalnya coba di mana? Itu bukan dalil nakal pakai akal. Akal itu mengambil hadis yang lainnya kemudian diolah. Jadi ketika orang itu kumpul, itu namanya jamaah. Kalau sudah jamaah itu ya nanti akan dicari oleh malaikat. Jamaah itu ya bareng-bareng. Kalau jamaah dewe-dewe jenenge ya ora jamaah. Kamu kumpul di sini kemudian sendiri-sendiri, itu namanya bukan jamaah. Jamaah itu kegiatan bersama-sama, itu namanya jamaah. Kalau sudah jamaah ya udah mintanya apa? Ya, enaknya jamaah itu liyane turu sing njaluk siji ya wis melu kabeh, kayak sholat jamaah. Sholat jamaah itu kalau sholat sendirian itu suruh sah itu sulit secara syariat. Untuk sah itu sulit, mesti ngelamun, tidak karu-karuan. Tapi kalau sudah jamaah ya udah dihitung, imamnya ndak kusuk, kalau ada makmumnya yang kusuk. Di bagian ini ndak kusuk, umpama di bagian ini yang itu kusuk, yang itu kusuk, ndak ada sama sekali ada penghargaan
masih ada pengerahan, masih jamaah, sudah dihitung itu sah semuanya. Jadi jamaah itu namanya jamaah itu adalah kegiatannya bersama sama, namanya jamaah. Ya kalau kegiatan dewe-dewe ya jenenge ora jamaah. Pasar kayak kegiatannya dewe-dewe, tidak jamaah. Jamaah itu kegiatan bareng. Nah, ketika kegiatannya bareng itulah namanya jamaah. Ya kegiatan sama, maka doanya itu bersama sama. Setelah itu doa lagi dapat, itu namanya dalilnya pakai dalil akal, bukan nakli tapi dalil akli, karena ada hadis kemudian apa namanya diterjemahkan. Jadi hadisnya lafadznya begini, kalau Allah punya malaikat yang tugasnya mencari jamaah, yaudah namanya jamaah itu bersama-sama. Itu namanya bukan dalil nakli, cuma dalil akli. Dan dia tidak menerima dalil, pokoknya ya harus harus seperti ini. Yasinan umpama, yasinan Nabi tidak pernah yasinan, kok orang-orang tuh yasinan, itu namanya melanggar hukum. Itu mana dalil naklinya lagi, dalil nakli bukan dalil akli. Dalil naklinya ya tidak ada, dalil aklinya ya membaca Quran. Membaca Quran itu doa, habis membaca Quran itu termasuk mustajabah, karena di situ ada jamaah yasinan, di situ ada jamaah. Anak dewe-dewe jeneng ora jamaah. Ketika ada jamaah, di situ ada malaikat yang mencari. Kemudian di situ yang dibaca Quran. Setelah membaca Quran, doa setelah membaca Quran itu mustajabah. Itu dalilnya pakai dalil akal. Lah dia tidak mau dalil akal, adanya cuma nakli, endi hadise sing persis ngono iku. Nah, ya yasinan ya Nabi tidak pernah yasinan, tapi membaca Quran berjamaah itu pernah dilakukan oleh sahabat, pernah dilakukan oleh tabi'in. Nah, orang-orang setelahnya itu pakai akal, dengan menggunakan dalil itu, menggunakan akal, maka kegiatan biar jamaah. Anawi jamaah ya mau ngantuk, oh ya diterima. Kayak sholat jamaah ngantuk ya diterima. Nah, ini termasuknya orang-orang takfiri, orang-orang di luar Nahdien itu enggak menggunakan dalil akli, dalilnya cuma nakli, endi Qur'ane, endi hadise sing persis ngono iku, ngono. Artinya Nabi tadi umpama bar sholat kok doa bersama-sama, endi dalile, kan paling begitu. Dalil apa? Dalil naklinya, bukan dalil aklinya. Dalil aklinya yo akeh. Itu namanya membentuk jamaah. Kalau sudah membentuk jamaah, apa yang diminta yo, makanya ya minta di situ. Minta mi api-api kabeh, donga sing dibaca itu doa-doa yang dari Nabi biasanya. Ngerti tapi. Dua itu. Nomor 3, asali sute kaping 3 iku nafsil isma'in nafe'ake, enggak ngarani nafe'ake itu, enggak ngarani, enggak nganggo isma' wal ingka wa ingkar lan ingkar ing isma'. Arabi kau tekan papat iku nafsul kiasin nafe'aken kias. Nafe'aken kias itu ya enggak nganggap kias. Wal khamisu kaping 5 iku adamu jawazi takliti, ora-orane wenange taklid taktu manut lil mujtahidina maring pira-pira mujtahid min a'immati dini saking pira-pira imami agama waktafiru man lan ngafiraken wong kala dagang taklid sapa man ing a'immati din ing mujtahidin ya kene ing mujtahidin. Jadi yang nomor 5 itu pahamnya itu tidak boleh taklid. Kita itu tidak boleh taklid pada mujtahid, pada imam-imam agama. Ora usah manut Imam Syafi'i, ora usah manut imam itulah anunya, imam apa namanya mustahid, Imam Nawawi, Imam Rafi. Ora usah manut ngene iku, manut iku kowe termasuk ya kafir kowe iku. Jadi siapa yang mengikuti imam-imam, pendapat imam-imam mustahid itu dianggap takfir, orang-orang kafir. Sebenarnya apa menurut dia? Yes, pokoknya akali dewe-dewe lah, akali dewe-dewe. Jadi kalau manut ulama itu termasuk orang-orang kafir, dikatakan kafir. Yang manut mustahid minal a'imatiddin adalah watak firuman qoladau, termasuk watak firuman qoladau, mengkafirin orang yang taklid, yang ikut pada mustahid. Itu naudzubillah min dzalik. Padahal apa? Allah sendiri menunjukkan dalam surat Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Apa isinya?
siratal ladzina an'amta alaihim, tunjukkan kami jalan yang lurus, yang benar, yaitu jalan-jalan orang-orang yang mustaqim. Yang mustaqim itu siapa? Mustaqim itu di tafsirnya itu adalah termasuknya adalah minas solihin, orang-orang yang bagus, ulamain. Itu akhirnya seperti itu. Jadi kita itu ya diberikan petunjuk. Kita doa tiap hari, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasuhada'i wassolihin, kan seperti tafsirannya. Nah, kalau kita ini kita ndak ikut orang-orang itulah, kita mau ikut apa? Jalannya Allah ya nak mungkin jalannya Allah. Wong Allah itu bukan makhluk kok jalannya Allah. Jalan yang mustaqim itu adalah jalannya orang-orang yang diberi nikmat, termasuk suhada, solihin, dan orang-orang soleh itu. Nah, kalau orang-orang 600 tahun sebelum Ibnu Abdullah dikatakan orang-orang kafir, nah itu terus wong solehin di dulu. Maka itu termasuk kebobrokan, kesesatan. Ya kayaknya bagus anunya. Wah, nggak ada dalilnya. Tapi dalilnya itu yang dimaksud dia adalah dalil nakli yang persis. Nabi yasinan Nabi yasinan aku orang yasinan. Ya Nabi tidak pernah yasinan, tapi membaca Quran itu dianjurkan oleh Nabi, jamaah itu dianjurkan oleh Nabi, doa dan jamaah doa dalam jamaah itu mustajabah, itu yang diharapkan kita. Itu pakainya namanya dalil akli, bukan dalil nakli. Mereka tidak mau menggunakan dalil akli. Pokoknya agama orang akal-akalan, pokoknya di sing yasinan yo tahlilan di jalan dalil yang mengatakan Nabi pernah tahlilan ya tidak ada. Tapi kan zikir itu namanya zikir. Sopo sing larang zikir? Ya tidak ada yang larang zikir. Asatisu tekang kaping 6 iku takfiruhum oleh ngafirake Ibnu Abdul Wahab likuliman maring saben-saben wong khalafa kang nulayan sapa man ing Ibnu Abdul Wahab minal muslimina saking pira-pira wong kang muslim. Asabiuta kaping 7 iku annahyu nyegah anit tawasuli saking tawasul gawe lantaran ilallahi maring Allah bi rasuli kelawan rasul awi bihari ibro kelawan liyane rasul minal auliyai saking pira-pira wong kang wali, wong kang dadi kekasih Allah wassolihin lan pira-pira kang bagus. Tawasul ndak boleh. Njaluk langsung pada Allah, njaluk langsung pada Allah. Tawasul ndak oleh. Ya tawasul itu ya tergantung pada situasinya. Apa-apa itu bisa digunakan tawasul. Ya kamu upama motong anulah ya, motong apa jenenge? Motong sayur kacang, motong kacang gawe tawasul karo apa? Karo peso, ndonga karo Gusti Allah, ya Allah tugel ono ya ilatmu sing tugel paling. Tawasul itu lantaran tuh doa itu ya banyak sekali. Artinya kita jangan minta dengan keagungan ini ya Allah, kan begitu anunya, dengan keagungan Nabi Muhammad kabulkan hajat saya. Karena apa? Ya itu namanya tawasul. Kalau nggak begitu, umpama saja kita doa, kalau kita doakan ke jenazah kan doanya jenazah cuma satu, ighfir, cuma memintakan ampunan. Roh itu kalau jenazah itu cuma bisanya Allahumma fir liman nawara qabrona. Ya Allah ampunlah, selain itu tidak bisa. Jadi kita tawasul itu adalah dengan kita cinta kan kita datang, dan kita cinta kita datang atau kita menyebut. Dan tanda cinta kita itu kalau nggak datang menyebut itu namanya tawasul. Nah Allah itu disebut kekasihnya ya senang-senang saja yang disebut kekasih, itu namanya pakai dalil akal. Kekasihnya disebut-sebut, itu ya senang sekali. Nabi Muhammad sendiri suruh doakan sholawat, suruh bacakan sholawat, itu yang perintahkan Allah. Artinya kita suruh menyanjung terus kepada kekasih Allah. Itu namanya dalilnya dalil akli, bukan dalil nakli.
Nah itu siapa yang tawasul itu dianggap adalah orang-orang yang kafir. Kafir loh, padahal dari tadi sudah disampaikan wong sing ngucap lafaz la ilaha illallah itu tidak boleh diperangi. Islam itu kalau sudah bersahadat, ini udah syahadat apa-apa pokoknya tawasul ya kafaro ya kufur lah anunya. Asaminu kaping nawal iku tahrimu ziyaratil kuburil anbiya ing ngaromake ziarah kubure pira-pira nabi wa sholihin lan pira-pira kang bagus. Atas uta kaping 9 iku takfiruman ngufrakan wong halafa kang sumpah sapa man biarilai kelawan liyane Allah. Wa hatta lan ngitung-ngitung sapa Ibnu Abdul Wahab ing man musyrikan ing musyrik. Al asiru ta kang kaping 10 iku takfiruman ngafirakan wong nazar kang nazar sapa man li hadillahi maring liyane Allah taala wa tabahalan belah sapa man inda maroqitil amyaina ana sandingi pira-pira pesariane pira-pira nabi wasolihina lan pira-pira kang bagus. Tasimul wahabiyati utawi iki oleh ngarani jisim wahabiyah, oleh ngarani jisim Allah kaum wahabiyah. Jadi Allah itu disamakan dengan makhluk punya bentuk lah, namanya tatsimi. Anal wahabiyah teman wahabiyah alati rupane wahabiyah kafarot kang ngafirakan sapa wahabiyah man ing wong zaro kang ziarah sapan kubur Rasulillah ing makame Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutawasilan kang gawe lantaran piklan Kanjeng Nabi lalai maring Allah taala iku adat milang-milang tong ngitung-ngitung sapa al-wahabiyah dari kae mengkono zaro syirkan ing sirik fil uluhiyah ing dalam sifat bangsa pangerane Allah. Wa qalat lan ngucap sapa wahabiyah bi wujubi tanzi kelawan wajibin nyuciaken Allah, kelawan wajibin nyuciaken Allah ta'alaan dari kasai sirik qad habatat teman-teman gawe kerusakan. Qad habatat kang teman-teman gawe kerusakan kula khadhi kelawan sekabane kerusakan fitanzi ing dalem palenujane Allah taala esu abad ing dalem dingkon nyegah sapa ibn sapa al-wahabiyatu ila jalas tiwaihi maring dateake istiwai Allah subhanahu subutan ingkang natap ala arsi ngatasi arasi Allah wastiqororon lan amrih tetep wa uluwan lan kang luhur fauqahu wa uluwan lan kang luhur fauqahu ana ndure ngaras wasbatat lan netepake sapa al-wahabiyatu la maring Allah al-wajha ing wajah wal yadan lan tangan. Makanya awal-awal tadi itu katanya visinya mau mensucikan Allah, visinya itu yang digembor-gembornya mau mensucikan Allah, tapi di lain sisi dia juga mengatakan Allah itu punya wajah, punya itu bertempat di aras. Itu ya namanya nggak mensucikan Allah. Mensucikan Allah nggak menjadikan Allah itu kayak bertempat di aras, kemudian punya wajah, punya tangan. Wa ba'adat lan ngarani bagian-bagian sapa wahabiyahu Allah subhanahu wa ta'ala faja'alat maka ndadekaken sapa wahabiyahu ing Allah masikan ingkang nyekel bisa mawati kelan pira-pira langit al asbu'i ing atase pira-pira driji wal ardi lan bumi ala usbi ing atase driji kang weneh wasajari lan wit ala usbu'in ing atase driji wal mulki lan wal malaki lan malaikat ala usbu'i ing atase driji kang weneh. Jadi menjadikan Allah itu apa namanya megang. Jadi Allah itu megang, yang megang bumi, megang bintang, megang malaikat, semuanya dipegang oleh Allah. Itu apa namanya akidahnya seperti itu. Jadi yang digemborkan itu mensucikan Allah, tapi mengatakan Allah itu memegang sesuatu. Ya, semoga dipegang kayak tangan tuh namanya, dengan usbu, dengan driji. Jadi menyamakan Allah itu punya driji, persis nang film-film ngono kae lho. Film-film yang apa namanya sunggoko ngono kae.
film Buddha itu rajanya itu apa namanya, Budanya itu kan bahkan sampai bumi aja kecil sekali di sini. Nang kene iki bumi, nang kene iki, nang kene iki nek lima itu terus piye. Karena apa? Ya bintang filmnya wong, golek tangan sing pira ya, nek 5 ya 5. Itu Buddha yang rajanya bumi itu kecil sekali di sini. Nah, ini ketoro tangannya ngono iku. Nah, kayak gitulah apa namanya jismiyah orang-orang Wahabiyah seperti itu. Allah itu ya punya tangan, digambarkan punya tangan. Kalau di film ya film apa namanya kayak Sunggokong gitu, anunya kecil, buminya kecil, kini. Tidak seperti itu. Kalau orang-orang ahli sunnah wal jamaah ya pokoknya punya kekuasaan. Kalau seperti apa ya enggak seperti apa-apa, pokoknya adanya kayak apa ya udah bisa dibayangkan gitu aja. Tuma asbatat nulin netepake sawa Ibnu Abdullah ala maring Allah taala al jihada ing arah-arah fakrat ngucap sapa Ibnu Abdullah sapa al wabiyah wa uti Allah iku fauqa samawati ana ndure pira-pira langit sabitun alikang natam ala arsy ngatas